Joli awasno wis tangkap iki anake ora kena diomongin ora dheke. Yo tolong, Mbak. Ayo beda iki sing iki malah
Ora disangoni malah gebraki panggung lah ya bubar. Ya kono wae. Iki wae. Yo, anggere kabeh joget kabeh kok tak kei ora ketang 2000 kok 5000. Oh ya sip. Yo, sing ngenteni ke lho. Lho Mbak Yumu nek ora mbawasno teko iki trono mbawasno. Oh kedap. Lah cocok mbawasno nek Tergulun ning Gaden. Niku mbawasno nek Semulo kok nek Tergulun, Mbah, kan mriki, Mbah. Ganti pangkat ini kok mulai menang ya. Kesenian Mbak, utawi pentas yang Jaden ini Mbak. Oh pun sare Mbak Wasno. Mau kancane rumuman wis. Ini tak gawangi kene. Ini gawangi. Kok tak wehi dhewe. Oh, akeh jebule akeh pupuran. Bugano lah kentena no bawe dok kocone dadine suwe. Rebutan gun-gunan. Ya Mbak yo mlebu ning jero Mbak. Kilo anak mungkin lho Mbak ora kena diomongi lho. Oh yo. Oh iki rasul. Delok para ibu-ibu bapak-bapak sing ngenteni polahmu lho. Arep jogetmu kaya ngopo ki lho. Nek nyawer 10.000 ora ya wis entuk kolte iku. Yo iki calukku. Oi. Wah. Oh. Yo iki. Pasok musik kok nyaro. Wah. Oh, iya. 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 Yo maju. Lalu mati, benake karpet Mbak. Oh, benake karpet. Aku apa ini kamu keluar apa enggak? Ini kemana kau? Dewa aku naik panggung. Orang pinggir kesampok, kedua pamungkas. Oh, berpapan panggung nanti. Oh, langsung mati, benar, tidak karpet, yuk didorong, yuk. Orang marah Bang. Cek tangan Bang. Wes. Iya. Oh, iya. Saya kesel kabeh. Wah.
Nyuwun bantuane datang Rencang Tawang. Menika ngandhapipun kanten menika sedaya sewa perkara watu tulung. Iki jamile wis dosengo kabeh. Pesate, ya Mas. Soale niku nek jami.
rasane. Yo. Wah. Kayak dia betul tanpa tatanan namanya bawang putih bawang. Oh alah. Oh lah borone kayak.
Jangan. Ket nyawer. Masak kisah.
Koleane malah joget. Oh, ya. Sudah banyak apa? Yo joget yo. Guys, siji guys. Woi. Tali. Lantaran sang pawang bojang kadok sing manggono ning segore Rupane masih meron ayo bali. Panggoda wong isih goretan. Lantaran sang pawang bali. Iya. Lantaran sang pawang bocah bagus sing manggono ning Gunung Merapi apa ngendi? Oi, bali. Kok nek ngepek. Oke. Ya. Jati Bali sing manggono ning Dadane Pasuijan. Bali. Ambok karanan Bali. Nek petenteng ayo. Apa? Kowe Bali ya? Ora gelem. Oh, ya boleh sih. Ya silo wis. Roko Sukmo sing manggone Dadane Mbak Sumar. Bali. Sukmo sejati Bali. Ya dihitung sawana itu. Kowe ngopo ora gelem Bali? Bareng wong loro. Kowe banget. Kae
gue wis nunggu ning Gunung Lor. Gunung Lor. Yo, balik. Oi, bocah ayu. Bocah ayu balik. Bocah ayu sakorot dari bareng lantaran sang pawang Logo Sukmo. Kadang lo sing manggon ning gandane kan sapa gawe. Iki sapa? Sena. Risna, ya Risna karo Mbak sapa iki? Anake mbakku sing sapa? Risna. Arifah, balik lantaran sang pawang. Bocah sak kembaran balik. Cepet ini gampang man. Golek duit iki balik. Oh, jaket mata duitan. Kali. Ayo, cewek gua ini. Ini apa berdua? Kali ini berdiri atau berdua? Oh ya. Ini ada manut-manut. Ya. Karo terawak. Ini Roro Kidul kayak Bali ya. Orang tak ngomong aja langel-langel. Gemes aku. Macan betul, ayo. Mal karo sang pawang. Oi, ya. Yo. Lantaran sang pawang macan betul balik. Ayo. Masalah baik.
panjenengan ingkang nembe ngandhut Pasingalah. Ayo bali. Sik disiapke sik. Apa jereng sik? Kowe tepung ora? Oh tepung Tepung ora? Tepung lho. Pol iki ya jari anyar. Jari anyar, dengan aku. Apa iki gantiane Pekalongan asli? Wah, pawange gak melu edian. Nah. Apa ya ora? Gelem ya? Gelem nganggo iki ya. Oke, siap. Siap ya iki, siap. Disiapke sik to. Kita iki ngapalo. Oi. Kanjeng Ratu ayo bali. Lantaran sang pawang bocah kembar. Wis rasa dari anggon ono e. Ajane bali ya. Lantaran sang pawang si badan halus semang godoni gosip penibadian Bali lantaran sang guru nadi yaitus nebut sang pawang punggolan punggawan kolong pawang. Bener kowe iki. Wes silo wae. Ora saku gak repot kok. Oi Sinogo. Ayo mari. Nogo sing sak gedene ora umum. Bali lantaran sang pawang siramu. Awang wae. Kuwi Akinogo iki. Akinogo ning Bali. Ratune Cakya Budaya Bali bareng bocah sakembaran lantaran ora usah diangkat. Tarik bae. Cara dicicing narik keluar kok itu, kok pakai sih, yuk. Wah.